terus nek badan ning omahe wong iki nek disuguhi dipangan raketang titik kuwi adabe wong silaturahmi. Aja krana gila ngono wis mboten jijik eman-eman nek gincune ilang raketang titik niku dipangan apa nek ning omahe kiai nek dicepaki unjukan entekno diniati ngalap barokah diniati ngentek ning ilmune kiai niku wau ngoten lho. Terus uang sing di omah ya aja wedi nek kentekan jajan kadung muanggane nek uang jiko astor ngono beh sing dijiko kaya astore ke lho rengginang ke lho. Nah kadung wonge jerene dimanggakne beh iki engko gek besanku teko kok sing dipangan malah astore engko karek besanku rene jajane sing ra enak-enak no iki engko sowan kok ya nggawa anak akeh coklate dintekne wis to sing ikhlas. Nek sampean sing duwe omah ki kok ikhlas insyaallah nek mek gur nggih tuku jajan neh ini gampang ngoten lho nggih. Dadi sing silaturahmi ya ngregani sing duwe omah disuguhi ya kersa dahar.